Matur suwun Bapak Indra ingkang dipun suwun mugia Gusti ingkang damel gesang maringi utawi pitedah ingkang saorse jejering urip nyawiji manunggaling kawula Gusti. Sekawit ngaten para urip sedaya ingkang nyandang gesang sakmenika sampun kelangan lacak bab mengenai masalah kejawen ingkang sejatosipun Jawa ingkang jawata. Sekawit ngaten Bapak tawi sedulur bab ira-iran tatanan tiyang Jawi sing wedal sakmenika kathah ingkang dipun utawi dipun suwun itung sedaya Jawa masalah itu. Nek masalah singking silsilah saking Trah Ratu Lo Cuplik sekedhik saking Jawa Timur mengenai saking Ratu Toy Kerajaan Sri Aji Jayabaya Kediri ingkang sampun rumiyin gelar jajan sakbumi Nuswantara. Sekawit Sri Aji Jayabaya Kediri nika saged ngedalaken utawi saged maringi sekian buku para resi para wiku entene buku nggih enten sing didamel Among Tani, buku Bintang Jemur, buku Rangga Warsita, Sabda Nata Pandhita ingkang direngkuh keraton saking Jawa Timur. Mila ngedalaken sedaya niku kathah ngelmu tasih dipun asta sepindah. Sakmenika tasih wonten namine pengklemunan sing asmanipun Sepiangin. Lah Sepiangin menika munculipun mboten saged diwastani utawi mboten saged dipun tiru nek urip menika mboten trah utawa mboten keturunan. Saged miber sing tanpa kelar, saged mletik sing tanpa sotak. Sakbadana niku sedaya ngedalaken dinggih perhitungan secara perdukunan sakbumi Nuswantara khususipun. Mila semonten diagem para resi wiku sing ingkang ngasta perdukunan mbok inggih sadaya menika saged nyawiji guyub rukun anggenipun netepi rapah jejering urip bab masalah itu. Nek wedal dipetik sakmenika sampun cuman nika dileberke utawi ngadhap saking Keraton Angkleng Darma. Menika tasih wonten silsilah sekiing urip menapa kemawon saged ngendikan utawi saged wawandikan wicara ingkang kados kula panjenengan ingkang saged ngraosaken upaya urip golong giliki tekad nyawiji marang kalih Gusti ingkang asma Aji Ginem. Dak Aji Ginem menika saged ngaturi sedaya kewan. Lah mila menika sampun diaturaken. Lah menungsa urip utawi tiyang gesang menika sedaya unjuk rasa. Upama sakniki nek kados rumiyin nggih nyuwun bantu supados sekian para urip tiyang niku nek nyambut damel rinten dalu sare niku saged lestari mboten gringsik utawi mboten blebeken nek jaman riyin niku sing saged matek utawi saged ngendelake niku saking Angkleng Darma. Lah Angkleng Darma menika pertapane tenggene Malawapati. Ngantos wedal sakmenika tasih wonten panggenan utawi saking sesingitan wonten Malawapati punika. Lan niku seki sumber utawa saking ilmu tasih jangkep sing boten dijangkepi niku Sepiangin.
Lah wedal di asta Angkleng Darmo niku sampun boten wonten ngantos dumugi Sriaji niki sing Bruwijaya. Mila Bruwijaya menika medhar nggadahi utawi keluwihan yang baik dadi jeneng Ratu Tanah Jawa. Ingkang ngembani utawi ingkang momong menika Sabda Palem Naya Gong. Kepanggih kalih Bruwijaya intine mboten narujuki nggadhahi pemanggih kepanggihan kalih Syekh Subakir manggenipun wonten Gunung Kidar. Lah ing sekawit wonten mriku sakmenika perjanjian ngantos 7 dinten 7 dalu mboten enten kendhate. Lah menika mboten saged dirampungi cuman nyuwun utawi supados saged nunggal wonten tanah Jawa nggih bumi Nuswantara. Dililani sedaya saking atur Syekh Subakir diseseni kalih Bruwijaya Majapahit nggih Ratu Tanah Jawa. Ananging Sabda Palenaya Genggong ugi nglilani dipun paringi wedal gangsal atus taun. Lah sampun kelampahan gangsal atus taun sakmenika agama Jawa utawa agama Buddha dipun suwun kalih Sabda Palenaya Genggong. Perjanjian kala wau menika paseksene sedaya sampun wonten. Era-eran menika Sabda Palem menika pun meling janji kalih Bruwijaya. Ya Bruwijaya, kowe tak momong ya ana ya ini. Saiki tembungem amarga sangka keturunan sing duk nalika labuh-labete saking Bupati Tuban diparingi estri kanggo Bupati jaman rikala rumiyin ngantos mbabaraken putra kakung ing wedal rumiyin saking era sejarah asmane Kasan. Lah menika sampun adewasa piyambake niku pinicitrah keturunan saking leluhur kraton didukung para wali para sunan yang mbake nyuwun pelungguhan utawi nyuwun panggonan supados saged mranata utawa mrani pisahan dipun dukung para wali para sunan wau. Lah sakmenika nggadahi pinyuwunan sing diaturi kalih Bruwijaya wonten Demak Bintoro disebut Kasultanan. Lah sampun diangkat Kasultanan sing ratu sing bupati saking Tuban saking Bombong Seneng putra menika saged jumeneng Kasultanan Demak Bintoro. Dewi Sudo para wali para sunan dados Raden Patah. Nggih. Lah sakmenika Raden Patah pun jumeneng dadi ratu utawa sultan ing gone Demak Bintoro. Tapi pakseksene niku wau sing Islam mlebu tanah Jawa pun diaturaken kalih Sabda Palon. Kiyambake niku mengkrat teng ngene Gunung Merapi mertapa ning sisih arah lor kulon. Lah sing Bruwijaya pun nganggo gelar Syekh Sunan Lawu munggah nom pucuke Gunung Lawu dados ratu tenggene Gunung Lawu ngantos sakmenika. Binjang nek enten nyuwun utawi mbledhose Gunung Lawu sing pertapane Sabda Palenaya Genggong niku tandha-tandha ajeng nyuwun agama Jawa utawa agama Buddha. Sampun dipun lampahi sakmenika sampun mlampah nanging
dereng saged manggihi wonten Gunung Lawu. Mangke saged kepanggih nek empun enten tandha sing urip empun padha kocak alam. Intine sing cedhak laut utawa cedhak segara pun dikocak kalih jenenge toya. Sak wontene segara Bapak niku mulai mangke berturut-turut ngantos 2020 niku pun gede sangat. Sepurone lho Bapak. Nggih. Mbok menawi atur kula kirang plek utawa kirang sepi para sedulur kula uga tiyang biasa. Mboten nggadhahi menapa-menapa nanging kula jejering urip sampun mituhu utawa dawuh atur. Lah sekalit etangan ira-iran masalah etang Jawa saged disambung utawa saged dipelajari saka dina, saka pasaran, saka wulan, saka taun, sedaya saged disinaoni utawa dipun serat Sarbini Mbah Dani